Iki Sujiati Danasmara. Hey, lo. Sujiati Danasmara. Nggih, wonten dawuh, Mas. Ya diaturke. Diaturke sing ya ijik mat-matan ning ya iramane saka lagu-lagune saka karyane besar Pak D Sukron. Oh iya. Sesideman. Sesideman. Ngono wis dibethek lho Mas. Nembus kowe Mas. Nembus. Wis kok. Angka. Wis dibethek kok lagune Sesideman. Pun bawane rumiyin Pak Suci. Ya iki lagune anyar dadi ya kudu dibawani. Piantun mriki kelangenanipun ingkang mat-matan, langkung-langkung ingkang hamku gati menika. Wah. Iki ya lagune urung beredar sing akeh to ya diaturke. Mangga. Sowan menyang kutha gedhe Bandara terus selendang kuning kang saking bukit swara kurang permana ning wasis ngungrum marang bendara sang Tyahayu pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Percuma. Ora percuma apa, Mas? Nimbali. Suaramu iki lho laras. Luwih becik paten Prabu
rada meh tekan Mas. Tekan sambung macan. Urip ana kutha gedhe tak tungake apa-apa baik nadyan sesinem kasih kesempatan Ya. malah kepunjulan wisane Mas.